Napa tabuhane wis bar joget ae. Lah penak di penak yo penak sing nganggo aturan. Ngono. Iya. Oh, alah. Wis penak oleh joget. Iya. Kowe iki nek kene ditekakno apa ya ngerti. Aku ya ngerti Adi. Kowe karo aku iki dene iki dikon malaikat surat. Ana desa kene gen meriah, gen bentah melek ning berang kene ngono lho Di. Iki. Oh, to Di. Yen ngono ayo Di. Kowe karo aku kan ning kon-konane trimo. Ketoprak gilang tribudaya saka Tengguran. Carane nangkap ya wis ngerti, nomor awak dhewe ning arep iki gampang. Yen ngono ayo Di, bengi iki aja lali masyarakat kene dimeriahno. Oh, ngono ya ngono. Ayo Di do jejebetan gendong seneng ayo Di.